manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Tembunge ono hadis fafiru ilallah. Ramjeng kowe. Lara lho, cuk. Water iki mau. Modiar. Ambles bumi. Oh. Alasane Antareja iki. Nalika semanten sang Antareja putu kula. Sang Garwatarsa disembur. Kelana. Ambles bumi. Nyapa? Ngene iki, Bang. Banyu yo golek dhewe. Kowe iki bondo ta bondo ambles bumi. Ayo Gatut Kaca munggah mabur. Ana ing awang-awang Gimenu Pita. Ayo. Karo ambles bumi. Aja mek gereng-gereng tok. Ayo. Muduna. Ini lagu terbaru karya dari saya Gondeli Tresno, Mas. Wong Gondeli Tresno. Nggih. Aku nganti tersirat ning pikiraku sok kala mangsa kuwi jembleng sarendeng gumun setahun. Penjan lak komedian. Nggih. Cara tembunge ngokone dagelan utawa pelawak. Leres. Bareng nyanyi kok ya apik. Asline sampeyan ki penyanyi apa dagelan? Asline. Asline dagelan. Lho kok iso nyanyi? Gandeng tuntutan zaman, Pak. Lho sing nuntut sinten? Kahanan. Kahanane sapa? Kahanan ekonomi kula, Pak. Mas aku. Jenengane mulai nguber. Multi talent iki ngono kuwi. Apapun bentuknya seniman harus ada kreativitas dan selalu berkarya dan berkarya. Oh ngono. Nggih. Dados nek jaman sakniki mboten update, mboten upgrade itu susah, Mas Gareng. Oh ngono. Dadi kudu tetep kreatif, inovatif dan liya-liyane. Nggih. Dados ngeten iki kula matur nuwun, apa yang harus kita bawa di Karangdinaya malam hari ini. Sebab wong salwangsul mesti tindak ngriki, mesti kecangking. Oh ngono. Nggih. Terus Mula tresna kula kagem masyarakat Karangdinaya. coba le karo dibenakke. Mboten wonten ngajeng kemawon nanging wonten wingking kelir. Wong ngono. Nggih, mudah-mudahan kekompakan dan keguyup rukunan ini akan menjadi pondasi yang kuat masyarakat Karangdinaya lebih hebat dan bermartabat. Tepuk tangan untuk Karangdinaya. Kekompakan, penting, kebersamaan, betul. Terus saling bau membau, leres, bersatu padu bangun dusun. Desane apik, dusune apik, notone apik, nek masyarakate urung iso apik, niku namanya juga kurang sukses. Wong ngono. Nggih, harus ada sinergitas di antara pejabat dan masyarakat. Iya, masyarakate apik, golek sing nata ora apik ya kurang becik. Jadi satunda sabilik-bilik lah leres. Bebarengan. Lho, mula nggih ngriki mesti ora ganti liya. Dalange jenengan, pelawake mesti kula kalih Mas Kluthuk. Sing ngomong sapa? Sampeyan nyatane urung taun rarene blas. Lho. 2 tahun gak rene upilmu. 2 tahun kowe ya ora rene ta? Rene apa? Benar. Iki kan ora apa-apa kuwi jenenge selong-seling ben ora waleh. Kene iku golek sampean terus wong kene mungku. Nek saiki sampai ditimbali rene, kira-kira sing membuat bangga masyarakat Karangdinaya. Wis, insyaallah janji kula akan saya penuhi. Apa kuwi janjine? Tahun depan itu 50%. Besok tahun depan 50%. 50%. Separuh harga. 50%. Piye kuwi? 50% DP, 50% pelunasan. Menika Oh, ayo padha wae kowe jenenge ora nyenengke atine piyai kene sampeyan iki. Kowe iki jenenge ora kompak.
Nek pancen piye kene iki semangate gedhe nggone ngrawuhi penjenengan. Penjenengan ya kudu didokne ben terjangkau. Masyarakatnya semangat, pejabatnya semangat, bakule semangat. Apapun pengusaha di sini para petani ya semangat. Nah ngono. Kula niku wis Ayo. teng Karangdinaya iki udakara Ping pira sampean? ora ketung, Pak. Wis lali saking Lali oke. kan. Pancen digawe lali wedi nek genep 10 ra bayar kok. Lah kowe iki Mas. Pancen digawe lali aku ro kok iki. Tapi piye-piye? bengi niki kula sing paling tahun 2026, Nggih. Nah. sing paling isin mek tahun 2026. Lah ngopo kok? Nyapa kok isin wong sini Kudune bali wis wae seneng. ra isin lho kepiye to sampean. Marem. Nah, Marem itu tahun-tahun sebelumnya. Nah, Tapi terus? untuk tahun 2026 hari ini isinku kaya-kaya ora iso dituku, Pak. Malu. Malu, Pak. Apa sebeba? wong yo pakeliran. Sebabe, apa sebabe? Pakeliran apik, terop apik, tamune ya apik, masyarakate ya apik. Kok sampean isin ki ngopo? Awake dhewe iki lho tanggapane larang. Nggih. Terus mbok wae klambi kok spray ngene yo. Weh, do seneng kae lho. Wong-wong iki do seneng ki lho. Kowe ora ngerti sejatine urip ngene iki. Sejatine urip apa? Lho, ora kudu klambi kuwi apik. Apik klambimu nek nggon pakertimu elek kepiye jajal? Percuma. Kowe Klambi elek ning pakartine apik, enggak masalah. Peluang kowe tak klambeni elek ning atimu apik. Saiki akeh sing ning TV-TV klambine apik ning akhlake elek. Ngono lho. Kuwi tak dudoi. Dudoi ning TV-TV. Ha terus Iki tanggapan lho. Awake dhewe iki bayaran iki jutaan. iya. Ora trimo jutaan puluhan kok ya. Puluhan. Aku ngantek mumet kok ya. Piye? Iya, puluhan juta lho. Lah Nggih. iya. Rene klambi kok sawal bantal lho. Esuk niki mbok digolek ning kae sing rada apik, rada murup Ngene iki. ngono. Aku ki isin karo Pak Bianto. Lah kenapa to kok malu ngisin ngopo? Bener. Wah, klambi iki. koyo ngene iki yo. Mas, Weh, sampean ki tidak tahu filosofi. Kenapa di Karangdinaya ki tak gawe ning ngene ki? Dek iki lho aku lho sewu. Aku roh iki. Napa? Iki lek tuku yo ning pasar kene ta. Dek iki pas main ngono. Aja banter-banter. Aja banter-banter. Wong ki ngene lho, kowe tak gawe ning klambine lah apik to. Bentuke ana nada, ana gambare apa ki jenenge organ. Ini lika-liku kehidupan. Wong ki harus pakai nada. Ngomong karo tangga ya kudu gawe nada, ngomong karo sapa wae kudu gawe nada. Tidak dengan nada yang tinggi tapi nada yang rendah. Penak le jagongan. Ngono lho. Kuwi pembelaanmu. Loh, kok pembelaan pripun? Asine iki mek golek sing rega murah. Iki ora trimo to karo aku ora. Yo ora trimo, ngene iki kok ngene iki lho Mas. Heeh. Ha. Engko ning Mas potong baju 300. Lah mbok omongni nyapa. Oh nyewa to kuwi an. Ngono. Nyewa bajune iki. Delok to, sing mirsani wae sederhana lho. Kok sampean njaluk wah ki ngopo? Urip ki aja diwahke ning uripe sing sederhana, ngono lho. Sederhana iki sing wong lanang-lanang. Ha, Tapi terus? lek sing wedok-wedok iki nun sewu. Ngopo? Iki macake nun sewu. Delok to wedok-wedok. Sederhana iki wong lanang-lanang. Kenapa? Delok iki nun sewu. Nggih. Ini realita yang terjadi dalam kehidupan sehari-hari. Maksudnya piye kuwi? Nun sewu Mas Rudi Gareng. Ya. Izin. Delok nang wedok-wedok iki. Ayu-ayu. Tapi sing putih-putih to sing wedok-wedok. Lho, Dan putih-putih. Sing lanang lho ireng-ireng kaya ngono kuwi. Realitane ning endi? Realitanya seperti ini. Saya bisa menggarisbawahi bahwasanya wong lanang iki mengorbankan jiwa raganya, mengorbankan fisiknya Terus. demi kesejahteraan atau kecantikan seorang istri. Bener. Moto dalam kehidupan rumah tangga wong lanang itu adalah happy wife, happy life. Lho. Happy wife, Happy life. Bahagia istriku, hidupku akan bahagia. Mulane deloken sing wedok ayu-ayu, sing lanang ireng-ireng. Sing wedok jilbabe apik-apik deloken Pak De iki songkoke. Lho, mbulak kaya ngono iki. Iki perjuangan seorang lelaki loh Mas Rudi Gareng. Tuh kira mboten. Perjuangannya maksudnya piye? Kamu jangan merendahkan seorang wanita loh. Saya tidak merendahkan, tapi ini realita dalam kehidupan Wong lanang berkorban. Berkorban. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Nukokne skincare. Nukokne skincare. Nukokne jilbab. Nukokne jilbab. Wong lanang ki ngantek tuku songkoke ora kuat. Ora kober. Wong wedok ki siji jilbabe 12, Mas. Tapi wong lanang kuwi siji songkok yo sitok tok yasinan yo kuwi tahlilan yo kuwi nglayat yo kuwi. Ya ora? Ya ora? Ya ora? Iya. Wong ledok iki ayu-ayu kaya ngene iki, Bos. Delokan. Ya ora? Iya. Hidup wong lanang.
Kuwi enek kata-kata paribasane dolanan boling kena beling. Apa ngono? Sing wedok glowing, sing lanang gulung kuming. Oh ngono. Lho iya lho, Bos. Perjuangan seorang lelaki. Hidup wong lanang. Kayak aku ro kuwi wong wedok tuku wedak sing lanang pekok ndadak. Oke lho. Iya, Bos. Wedake larang kok. Larang apa? Arep kowe ngomongke wong lanang, aku sebagai seorang laki-laki tetap membela harkat martabat seorang wanita. Sing mbok bilane apa? Wong wedok dandan ayu ngene iki karena apa? Menghias wajahnya untuk demi kebahagiaan seorang suami. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Kapokmu kapan? Wong wedok ayu mergo Karena untuk suaminya. sing ngomong sapa? Mergo dandan ayu ki nek tontonan, Bos. Mergo nglumpuk karo wong akeh, jajal kok ning omah ge daster jebol-jebol. Ora wedaan. Ora wedaan. Wajahe ngelongo. Wajahe ngelongkop ngelongo kaya kuwi. Jilbab wis madul-madul. Wong lanang didoli apa? Hidup wong lanang. Hidup apa wedok? Hidup apa wedok? Hidup! Kayak ketuweken rasah melu. Bene to kaya. Alah, Ayo. ketuweken. Wong wedok kuwi toh nyawa toh pati lho. Totane apa? Saiki wong wedok-wedok mbok paido, kowe tangisu sing nyepake ngombe sinten nek mboten ibu-ibu, nek mboten wong wedok. Sing nukokne kopi karo gula sapa? Wong lanang. Lah iya. Tuku dhewe iki. Sing ngomong sapa? Tuku dhewe iki buke. Krungu kupingmu kowe. Krungu dhewe ya, Mbak. Tuku dhewe. Ayo. Duit kondi. Kerja dhewe. Loh, Ayo. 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 Hidup apa wedok? Hidup wedok. Lho, Darah. kowe aja kalah. Ngomong kowe. Kita ini laki-laki. Oh iya, Mas. Tidak Ngomong, boleh ayo. jatuh. Iya, Mas. Arep kene boloku. Tuku karo yo apa? Tablek sing Kok nukokne. sing genah to, tuku kopok piye to? Sing genah. Sing genah. Apa ya? Ayo, masa tuku ngomong apa ya? Kowe iki modelmu ngene iki kok mbelani wong lanang kowe. Wong wedok, kowe malah basane iso tuku nukokne kopi nukokne gula. Nggih. Ning sing nukokne kompor sapa? Sing nukokne kompor wong lanang. Sing Masa ngomong tuku sapa? Kayak ngapusi sinden-sinden kae. Oh. Ora mungkin. Masa ora? Ora duwe bojo tuku dhewe no. Masa Lah. Ora ndek bojo to? Ora ndek bojo tuku dhewe malah dengi kompore. masa? Kompore dhek ya ngono ya. Nyapa? Tetep wong lanang. Ayo, aku mbelani wong wedok. Hidup wong lanang. Gila. Hidup wong wedok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wong lanang kudu hidup. Oh. Soalnya lek wong lanang ra hidup, wong wedok bingung. Nah. Ayo. Kowe ya aja nyalake wong wedok. Lah apa? Kowe Ora iso. tanpa enek wong wedok kok hidup wong lanang tanpa wong wedok sing menghidupkan teke wong lanang sapa kowe? Aho. Tuk. Tek. Aja kalah lho, Tuk. Aja Kalah. kalah. Tak berani, Pak. Kowe karo aku kudu anu. Oke. Piye? Saya menghidupkan wong lanang sapa? Wong wedok. Oh, teko wong lanang-lanang ki. Engko jam 5 esuk hidup dhewe iki. Nah, iki lho. Lah parang bingung. Kadang-kadang tekil. Sepurane Mas. Nyawa. Wong wedok kuwi paribasan telapak surga di bawah kaki seorang ibu. Piye kuwi telapak surga ki piye lho? Apa? Piye? Surga. Telapak surga piye kuwi? Apa kowe? Kowe kalah kowe karo wong lanang kowe. Sik, Oh. Surga di telapak kaki ibu. Nah, ngono kok. Ngapa? Telapak di surga. Surga di telapak seorang bapak ramudeng kowe. Berarti lek surga di telapak kaki ibu. Surga itu terletak di bawah kaki ibu. Kuwi pepatah lho, Duk. Berarti lek ngomong antonim sinonim perlawanan kata, berarti sing lanang ki telapake neraka. Dijejek kowe kobong dasmu kowe. Lah, kuwi lho, ayo. Ayo. Tapi wong wedok ki eling ngono lho. Nyawa. Arep kepiye-kepiye sing tangi dhisik dhewe mesti wong wedok. Terus Subuh wis isah-isah. Engko turah wektu sik umbah-umbah. Awan sithik ngeterke anak sekolah. Engko sik kerja, Sik kerja mulih awake lagi saya mlebu kamar lagi lumah-lumah. Lho sing lanang kok wis mulai gerayah-gerayah iki. Ya Jali, ayo. lho. Wani kowe. Kuwi kewajiban seorang wanita melayani jasmani maupun rohani. Lah nyapa? Lah lek wong wedok ora gelem melayani wong lanang tuku apa piye? Coba iki. Nah, iki lho. Iki lho prinsip apik. Lho iya lho. Lho, tuku apa piye? Saiki mung 200 wis jos. Oh, Hidup wong lanang. Oh, tak tuku kabeh iki berarti iki.
Kowe aja ngejak tuku ya. Loh, iki ngomong perdebatan lho, Bos. Perdebatan persamaan gender, emansipasi seorang wanita dan pria, kedudukannya sama, sudah disahkan oleh negara Indonesia bahwa seorang ibu adalah tiang negara. Ibu adalah tiang negara. Bapak-bapak sudah diakui bahwasanya tiang jaler. Lha kula. Dadi negara nek ora nek jalere. Lho, Kowe yek maido, kowe dosa lho. Lha nyapa dosa? Masya Allah, pangapunten Mas. apa? Ibumu mbiyen leh meteng sakmono suwene Mas Kluthuk, sing ngukir matamu sapa? Sing ngukir irungmu sapa? Sing ngukir lambemu sapa? Sing ngukir kupingmu sapa? Sing ngukir alismu ki sapa? Tapi ingat, Ngapa? ukir iki ya ukirmu. Ukir. Ibu ki warusane kae. Kowe kenek. Ora. Kowe bantah kenek ning aja mukok sak nggen-nggen lho. Lah aku Dadi ngene, Lagi. sing ukir ki wong lanang. Wong lanang, Pak. Sing wong wedok ki nek ora diukir ya nesu. Ngono lho. Lah Ayo. Tumpah darah seorang ibu nalika meteng 9 tahun 10 bulan biyen rekosane kaya apa? Kowe ora ngerti rasane. Wah, kok suwimen ki jane meteng apa tumor. Dadi ngempet Mas, ibu ki ngempet. Mula awake dhewe bekti karo seorang ibu. Mergo enek unen-unen sing apik, ana tetembungan sing bijak. Anak siji kuwi urung karuan iso nyenengke wong tuwa siji. Nek wong tuwa siji sok kala iso nyenengke anak 5. Digdoyone wong tuwa ngono kuwi. Ayo kowe bektimu karo wong tuwa apa? Ora bekti kowe. Wong tua aku wis tak cukupi kabeh, Pak. Cukupi apa wong bapake mati malah tinggal ndelok bal-balan apa, Pak? Loh, Piye? pancen yo aku pas pur-purane gedhi yo. kuwi ya bekti lho. Delok bal-balan nek menang nggih slametan. Nggih slametan. Ora, Pak, ora tahu, Pak. Mosok, Pak. Dadi ngene lho. Enggak tahu, Pak, gareng enggak tahu. Ora to. Mosok. Dadi Kowe tak ewangi malah. Tapi aku Karang Dinoyo niki cinta perdamaian. Nah, iki lho, Karang Dinoyo ini cinta kesejukan, Iya, iya, cinta iya. keharmonisan. Wong wedok karo wong lanang aja Iki, Pak, dibedak-bedake. iki, Pak. Iki lho tembunge sing beda aja dipadak-padake, sing Sing padha padha aja aja dibedak-bedake. Kabeh sayuk saeka kati seiring sejalan. Nyawiji dadi siji. Duduk sama rendah berdiri sama tinggi ngono. Jeblak kuwi. Persatuan kesatuan Karang Dinoyo. Oke. Aja mok pecah. Hidup wong lanang. Kene hidup wong wedok. Lah Lah sing mari niki, Pak. Eh, Ketoke sedulur ning nek nggon pilihan ki aja beda. sing marahi sapa? Niki kok Kuwi apik apa elek? elek. Lah elek kok mok terokne. Nah, nek ra taknut lah aku ngejak sapa? Loh, yo Terokne iki Nek sing iki. apik-apik ngono lho. Mangsamu kene Balik bersih dusun. Bersih dusun, Nah. lho. bersih dusun ben Dusun. Iya ora resik Are- dusun. kulae Mbah Pre tak ngoyo alamat Kepung ngono. Lah terus Apa? Tak kira ning Kepung ngono. Lah terus Panggah ning Pasar Dinoyo. lah iki semangat luar biasa warga kene kok wong suwe iki kalah banget. kalah karo sejarah. Iya, Leh iya. nata. Kaki danyang nai danyang kaki bumi nini bumi kuwi nek wis kadung tresno kuwi ora nyawang ngendi nggone. Iya. Baliki ya tetep ning sumbere. Iya. Dadi sampean ki rencanane karo danyangan kene ditresnani. Matur Ngono suwun. lho. Iya, iya. Dadi sak lawase sak bosoke ya tetep kowe. Insyaallah malah saking tresnane awakmu, iki mau aku wis kepagi karo panitia. Nggih. Panitia. Ini karena kamu sudah sering pentas di sini. Nggih. Ini kamu nanti akan menjadi ikon Pasar Karangdinoyo. Alhamdulillah. Ikon. Ikon. Iya ya ben ketok ya. Sesuk ki sampean dekek ning kono terus dicor. Bentuk Klitik. Klitik. Tadi aku ngadeg langsung dicor. Seneng Nah. we. Terus Seneng. tak uga. Seneng nek aku dicor seneng. Lu gelem ora? Loh, nek aku siap bae. Gelem ora? Loh, gelem nyapa ora gelem? Nah, ya wis. Wong iki konsekuensi, wong bakal iso awake dhewe ya dicor to, Mas. Awake dhewe iso bakal ya dicor. Dicor karo lemah, dadekne siji karo lemah. Lah kowe kok wedi ngopo njajali? Wong ki wis enek ginarise dhewe-dhewe. Kullu nafsi da'il qatul maut. Manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Tembunge ana hadis fafiru ilallah. Ramdeng kowe. Lara lho, cuk. Water iki mau. Tajak ngaji ra mudeng iki. Lah kowe kene ngaji kok kono basa Jepang ki lho. Ditua apuk ya. Mas aku. Tajwidmu halus lho iki, apik iki tajwidmu ki. Aja ndasmu. Iki apik. Lara. Duh. Berarti nek lara berarti iki sik urip. Heeh. Nek mati ora krasa, Mas. Kowe
Roh ya. Ngertos. Saya tekoni kowe. Pripun? Ning kono baju. Pripun? Wah. Kuwi nyang ngopo to kok dadak empet-empetan iki kok ya. Kowe lek ngomong agama lho. Nggih. Agama ki butuh kesabaran, Nggih. keikhlasan, Nggih. ketakwaan, keimanan. Ah iya no. Saiki aku ngomong keikhlasan, Nggih. kesabaran, Lah, itu keimanan. Ah. Imanmu kudu kuat. Nggih. Kudu kuat. Iya. Saya tak tekoni. Tak tekoni. Nggih, nggih. Sing-sing-sing ya. Wis to, sampe takon aja lho. Lorot kan iki mau. Mas aku kok Sik. aja anu lho. Wes, Kowe kok aja mau. numpak napuk ngono kuwi. Sik, Pak, mau main ning Blitar ora loro iki. Kowe iki mainmu topak tapuk mosok kakangmu sedina kok tapuk ping 5. Mau ning Blitar ora loro iki. Piye yo sepurane. Semu kok luwara nyapa. Eh, Cok, mbok ale-ale. ali-ali ku tak walik. Matuk ngono ya krasa kuwi Ya pas karo jenenge tuk Nggih, nggih, ngono nggih. pas. Imanmu kuat? Nggih, nggih. Kuat imanmu? Kuat insyaallah. Tak tekoni sik. Pripun? Kowe mlaku ning pasar Karangdinaya iki. Oh, sering, Mas. Dalan kene iki. Nggih, nggih. Delalah ning kono kene dhuwit 100.000. Leres. Awakmu liwat ning kono dhuwit 100.000. Nggih. Imanmu kuat ta? Iman kudu dikuatne kol biae. Mbok cukup ora? Tak jupuk. Berarti imanmu ki gak kuat. Kena duit Kena 100. godho dhuwit 100.000. Tujuane beda. Mergo enek dhuwit 100 timiba ning kono tak jipuk, tujuanku tak pendet tak paringi nggon kotak amal. Ora perkara mbok lebokne kotak amal, ning mbok cukup ora? Tak jupuk. Imanmu ora kuat. Mergo kuwi duduk dhuwitmu kok mbok cukup, Bos. Lho, Iki lah, ngomong agama lho, keikhlasan, keimanan, ketakwaan. bener. Lah iya. Ane sampean Napa? mlaku. Mlaku ning kene. Ngene terus nemu dhuwit. Enek dhuwit 100.000. Nggih. Yo. Mbok jupuk apa ora? Ora. Kemaki. Lah nyapa kemaki? Lah kok ora mbok jipuk? Wis mbok cukup. Iki lho. Ora enak apa-apa ning Iki lho dere ning kene iki lho. Iya, Ngono. Lah kowe wis njimuk dhisik kok. cukup. Cara mbok susui 50.000 tak cukup. Heeh. Bebles. Asline wong loro ki padha bosoke. Ngaji tak penak. Umpama kowe Napa? salat kowe. Nggih. Salat, Nggih. ketakwaan, keimanan, keikhlasan. Loh, Kuwi pas salat, pas salat. Delalah kowe sarungmu melorot. Terus Apa yang kamu lakukan? ngawur bae wong salat ki butuh keningan nek umpama Kekutuan. lah ya kusuk. Kowe pas Jumatan ndek ingin Nggih. adalah sarungmu melorot. Nggih. Apa yang akan kamu lakukan? Ayo dipendet menelak sini-sini to. Berarti kowe iki imanmu khusukmu gak kuat. Loh. Kowe fokusmu iki berarti ning sarung ora ning gone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gerake campur. Lah, Lah wong sarunge mblorot kok iso ra nah, kok lho. berarti kowe gak khusuk salat. Sampean jajal tak Nyapa? balik. Nyapa? Sampean salat terus sarungmu mlorot pripun? Lu tak jare lho. Ayo ketok lho. Lho nyapa wong aku celana kok. Ora nge sarung. Aku ora tahu bareng aku salatmu kok. Layakno. Lah kowe sarung tok kene njero celana. Celana senam ngriki metetek. Mas aku kok. Oh, iki tak juotos kene kok iso. Ora. Kersanipun jangkep, Gus. Iya, Pak. Lah iya no. Iki ben penak. Kalih niki, weh kula Nih. suwun. Kali niki napa? Sik to ben penak. Oke, ayo. Iki Oke. digaweke sitok, awakmu dadi Gatotkaca, lah kene pergiwa sithik. Nah, ngono. Apa kuwi? Lho iki ben penak kok tiba nyanyi. Ngangge anu ta? Mungkin kok nyanyine terus digandrung iki pindho Gatotkaca. Oh kene. Gatotkaca. Oh alah. Sapa? Garut kaca ki lek awake gedhi lek cilik ngene iki garut beling. Berarti nek Werkudara kae Werkudara ki lek gedhi lek awake cilik ki werku piye? apa ya ana kok Mas iso. aku. Cobi tak golekke. Oke, apa? Anu pergiwa niki pergiwa. Oh ya kuwi. Nah. Properti le. Pergiwa kena beri-beri lagi. Ya ora to, paling ora pergiwa kokean mangan. Dompet properti le kene coba kene. Pergiwa digandrung Gatotkaca. Mungkin no. Gatotkaca sapa? Mas Jo. Heh? Mas Luduk. Gatotkaca ki iso mletik tanpa Lah sutang. niki wae diparingi sewan kok. Mletik tanpa sutang, mabur tanpa lar lho Gatotkaca ki. Pergiwa masa iki? Pergiwa ning ketoke pergiwa iki ngurusi MBG dadi kelemon ngene iki. Ngurusi Kowe MBG. iki ngawur kaya. Kakek ndok pergiwa kakek ndok. Pergiwa cantik. Nah, ayo njajal dipraktekne dadi wayang kulit ki disampiri apa-apa kena. Wong ngono ben enek Sing nyondro panjenengan. enek anu. Kolaborasi. Heeh. Jadi pelestari Sing nyondro budaya. sapa? Panjenengan. Lho, sing nyandra kono. Jenengan, Mas. Kono dadi apa? Niki pergiwa, nika Gatotkaca, lah kula Antareja. Maksudnya nyandra piye iki? Genahno lho.
Gandrunge Pergiwa kali Gatotkaca. Kocap katalita nalika Nah, semana. ngoten tok mawon januran. Sang Pergiwa sampun bidal timik-timik ngapeli Gatotkaca. Alah ki apa? Lah piye? Dialang kelasnya luar negeri barang kok. Kok timik-timik iki nyapa? lah kalau wau nggih menika Gatotkaca gendaan ngono lho. Oh ngono. Gandeng Gatotkaca kalian Pergiwa nggih peteng-petengan. Ah, Pergiwa kalian Janaka. Tumindak cipokan. Iki Gatotkaca karo Pergiwa petuk ya. Nggih. Tuh. Oke, Oke, oke. jajal sik kene tuh, kawamu tuh. Nah, iso aku lek ngono ya. Anu sik jajal sik, blindrong. Tapi engko lek kowe tanggapan Mas campur sari aku Saged, jaken lho, saged. sing dalang aku lho kuduan. Tanggung jawab lho kaya. Blindrong. Ning glung, ning glung. Ya, Oh, iya. iya kok kono. Tak jajali sithik. Pas. Jengkaripun Lah menika to Raden Gatotkaca Pergiwa rene sik. ingkang sampun tanjak asa mrepeki wanita ingkang den tresnani nenggih Sang Dewi pergi karo wa. Yo Gatotkaca. Tak omong Cak. Yo, krisik. Hop. Gatotkaca kaya kena kencing manis. Masya Allah. Gatotkaca gagas risike aja kaya Nah. bubuk cung ngono to. Dodone buka to. Contohno Mas. Apa? Contohno. Contoh piye? Nggo jogete iki lho. Aku mau joget. Mungkin. Ora sudi. Masamu aku kae kaya aja. Ayo. No. Yo. Sing joget contohno. Nah. Loh. Aku ora iso joget tik marane. Yo. Awas. Wo maca. Wayo. Lah menika Gatotkaca sampun mencorong ndase. Kualik. Matane mburi. Kowe iki arep budal sekolah apa piye to? Cepet tak benane. Kualik ku lho. Weh Pergiwane sawante, nyawang calon bojone sik dipacaki. Kocap katrit. Tang ding tang tak de. Tang dia. Ayo lho. Langsung tukul brengose ta kan kanca kuwi. Liber. Hei. Rene lho. Kowe iso ning kene kan kancane. Kowe iki nyapa kok dadak pleset barang iki lho. Wis tak omongi. Mosok Gatotkaca midhep Ayo, kulit iki. gedang. Kanjengat lho, kleru lho. Wis tak omongi. Brengose ngadeg lho. Nah. Pacarana. Kono ki lunyu musale dhek iki bar kesokan solar kok. Domongi solari cacah dhek ngikutah ning kono kowe. Lah, iki lho iki jenenge wayang wong iso. Iki brengosmu dilem apa piye kok? Aja liwat kene. Kene iki nggon solar tok. Dadi sak wayah. Raimu banyol. Kowe iki
Kowe iki sing ngebom kene barang kowe ngeblong kene kok kowe ya golek lucu lho jan Mas aku. Anyol. Heeh. Omong-omongan. Iya. Suluk sik ya. Cepet sik kok tak gini. Nggih, suluk sik. Nyingkar nyingkur. Lah kok malah bawa kono. Ya. Omong-omongane langsung. Iri kata sang Gatot Kaca kinon. Mapat arga su. Ulat-ulat. Uta. Sikile Tekapira Kresna Parta manah muji saktinira. Parta manah muji saktinira. Ucap kacarita nalika semana. Ucap kacarita nalika semana sang Garwaca sampun pinanggih kalian Jahayu Wara Pergiwa. Wayang kula aturi omong-omongan. Kabarmu apik ya? Apik. Sampeyan sehat toh? Sehat. omong-omongan ki. Terus sampeyan mau kok kene numpak apa? Yen pak kendaraan. Walah. Lek gendaan ning jaba kono aja ning kono mancaku. Piye to, Mas? Omong-omongane wayang. Jare kok ngomong-ngomongan. Lho maksudnya omong-omongan iki anta wencana carane omongan cara wayang. Ngoten. Garwaca ya mrepeki sang Pergiwa, ya catur cinatur. Mandek sira manusa mandek. Kuwi omongane cakil kok iso. Gatot-gatot gedhe. Suarane piye to Garwaca iki? Pergiwo. Nah. Pergiwa. Sik kurang gedhi. Kurang gedhi. Pergiwa. Ngono. Pergiwa. Kurang gedhi. Pergiwa. Kurang gedhi neh. Pergiwa. Kowe iki gendruwo kok Garwaca kaya masaku. Saya gede saya ngawas ya, Pak. Ya omong-omongan sing apik. Pergiwa garwanipun kakak. Ya saurana. Wah. Injih Kakang Mas. Rodok Yo. kenes, rodok kenes ngene tak Nuwun wani. kepareng kula matur Dya Kakang Mas. Lho ki apa to iso? Pergiwa pas omong dilala dibandem karo kancane akhire jeges. Iki Pergiwo iki lak enek jarike ning kene to. Heeh. Kuwi pinjum. Ngene nah. Duh Kang Mas Gatot Kaca sampun pinten-pinten pisowanan menika. Kula boten saged nderekaken panjenengan Kang. Mbok bilih panjenengan bateniti pirsa. Sik kuwi Wis, Pergiwa wis. wayang wong apa ardrep? Wayang po. Genahno. Ya. Ya. Pergiwa garwanipun kakak. Kok asam mbok Ora iso nyapa? lemu iki ora iso ngene. Pupune kelet. Pasaku. Kuwi malah kaya walang slentiken kaya. Aduh. Pun wonten timbalan ingkang dawuh. Wonten tinawelan dawuh Kakang Mas. Ya wis. Ayo ngomongne tresna to, ngomongne tresna. Pun Kakang tresna banget karo sliramu Pergiwa. Kula injih tresna kalian panjenengan Kakang. Mosok Saestu. tenane. Sik ketoke Garwacane kulino cangkruk medang iki kita omong-omongane iki. Tresna karo aku Injih Kang Mas. demi Allah. Demi Allah, wallahi. Ya wis ayo. Ayo Kang Mas. Golek hotel jeneng. Hei, Kowe iki kok tak susul kok. lah kowe wis ndi omah ning Pringgondani kok dadak golek hotel iki. Garwaca turah dhuwit. Garwaca kok kan dhuwit kowe. Ning Pringgondani rame golek ning hotel sing sepi. Ben nganu ya Mas ya ben apa ben. Ora cetha Situasine sasane beda. kasusul Raden Antarja. Yo, tak tunggu. Diajak ulang tahun sawetara diajak. Injih Kang Mas. Nalika Nyapa kok mbok gandrung ki. Oh iya. Aku lupa. Lho Mas aku pergiwane iki lho kaya. Aku kadung aku lek mendem iki lanang ya ayu. Pergiwane ya ngadeg ning sisih kono. Pergiwane lungguh mau pergiwa lempoh.
Sopo ngadekono ing tak tengahing palagening? Tepungke aku Satria Pringgondan Raden Garutkot. Lho, ana wigati opo? Sing takon aku kuwi ana wigati apa teko ning wawan. Aja mbok alang-alangi lakuku, aku bakal golek ramaku. Sing alang-alang kuwi banjur sapa? Ya gene kowe jumangkah ngadekono sak ngarep aku kowe. Apa? Kowe dadi apa? Kowe dadi apa? Antarjo. Kok kaya cakil suarane. Diangkrek ini sini-sini. Antarjo. Aku wis terhibur. Lah loro cakil metu. Ngaku jeneng Antarjo. Antarjo mek kaya Garutkot sak adike. Sumeh kok. Hah, mas aku. Yo. Aku dalang malu aku. Yo. Teko Antarjo piye? Antarjo piye? Heh, Antarjo. kowe sapa? Kowe sapa? Gandem. Kowe sapa? Anu, ulune mlebu ning moto ya. Ora apa-apa. Sok neh wulune ganti nang paku. Kowe sapa? Wo padha. Wah, Kowe sapa? mosok lali bendina 22 ngalor itu. Tuh. Iki lho. Iki lakon. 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 Kowe sapa? Iki lakon. Kowe lho. Kowe. Kowe dadi Garutkot. Cakep. Kae dadi Gatot Sukadi. Antarjo, Antarjo. Aku Satria Pringgondan Raden Garutkot. Lho, kowe ana laku. Aku bakal golek ramaku. Sik, kowe brengosmu ajake kok kalah karo upil gitu. Ayo. Kowe ana laku. Aku bakal golek ramaku. Rem sapa? Werkudara. Lho. Werkudara kuwi ngono bapakku. Ora iso. Werkudara kuwi mono ramaku. Kuwi ngono ayahku. Kuwi padeku. Kuwi babeku. Kuwi papiku. Iya. Iki engko perang ta? Perang. Iya. Perange engko apa sesuk isu? Iki langsung perang. Saiki. Kowe bisa goleki bapakmu Werkudara yen bisa nglangkahi bangkiku. Yen menawa kowe dadi pepalang aku bakal sing nyingkrehake. Cakile teko neh. Aku kaya Dursasana. Bola-bali cakil kok. Yen pancen kowe dadi pepalang aku bakal nyingkrehake. Tentokke kowe apa aku sing temekaning pati. Lho. Aluse. Papakno dadamu. Pergiwa. Jembarno dadamu. Garutkot pamit kalian kan garwa badhe perang tanding kalian Raden Antarjo. Delok donga pangestu muga-muga aku men. Injih Kang Mas. Kocap kacarita nalika semana sang Antarja ngedalaken wujuding kemayan arsa ambles wonten ing bumi. Pas. Ayo. Pas. Oh, ah. Oh. Lho, sik teh kowe ucek-ucek umbah-umbahan apa piye jogetmu ku lho Garutkot ngono. Oh. Modiar. Oh. Oh. Ambles bumi. Oh. Wah, alasane Antarja ki. Nalika semanten sang Antarja putu kula. Sang Garutkot arsa disembur. Melonyo. Garutkot kan iso mabur. Nggih. Antarja duwe kadigdayan Antarja ki putune ula. Ula kok. Kulite enek sisike kok. Dek iso nyembur, ngono lho. Dadi nek Garutkot disembur Antarja ki lumrah. Ora enek Garutkot nyembur Antarja. Kuwi kleru. Ayo maju Gatotkaca. Lah iya no.
Maju. Kalah mau menang kan kocone. Wah, maju. Nah, ngono lho. Modele iki kaya Us. Ambles bumi sang Antarja. Ambles ne Antarjana, kadigdayane Antarja ki ngono. Oh. Ini apik. Disembur iso mlonyo. Ya sambat kan kanca iki. Mosok sewengi Ora apa-apa. Mosok sewengi ambles pindho jan. Antarja ki iso nyembur kok. Iso nyembur, iso ambles. Pomo kowe nunyu ngantem Antarja kok Antarja ambles bumi, ya ora kenek. Anu, iya. aku tak ganti Antarja ya, Bos. Aku Antarja. Kowe dadi apa? Antarja. Antarja. Aku pengen ambles. Iso salin peran. Aku pengen Iso. ambles. Iso. Sing dadi kan kanca klitik. Nggih. Oke, tik kowe dadi kan kanca. Oke. Dadi peran iki aja golek menangi dhewe, kowe kudu dadi kan kanca, kowe dadi Antarja. Antarja iso ambles lho. Tuk. Iso, Mas. Ya. Aja anu kowe kan kanca iki iso mabur, Antarja iso ambles bumi. Ora usah diusapi wong kowe calone mlebu lemah ya. Nah, Aja keswen tandang aku kontur. kowe iki cakilne. Aja keswen tandang ana kantor. Op. Oh. Ambles bumi. Bumi. Nyapa? Ngene iki, Bos. Banyu yo golek dhewe. Kowe iki bondo ta bondo ambles bumi. Ayo Gatut kaca munggah mabur. Ana ing awang-awang Gimenu Pita. Ayo. Karo ambles bumi. Aja mek gereng-gereng tok. Ayo. Muduna. Lah wong kan kanca kok kon dhuwur lho, Bos. Kan kaca mabur kok. Ora oleh mabur. Gedheke mabur, sir mabur bene wong ya iso. Wijene Gatut Kaca apa tukang terop. Kowe kok ya oleh pakaian. Mas aku. Piye kae? Kan kancane medun nek. Wis bar aku. Nyang apa to? Gak. Aja dadi Gatut Kaca, Mas. Lah nyang apa? Cuaca buruk. Lah nyang apa? Cuaca buruk. Kowe panganan dhuwur ben sabar bledek dasmu. Ngawur tekan kanca ki ning dhuwur ya kancane bledek. Apik lho iki mau wayang wong ki mau. Apik. Ya mek pertanyaanku sitok. Yo pas hapus Sing arep nanggap sapa lek kaya kene iki kan kanca karo sing nanggap kok gendeng. Ora iso kaya hiburan yo ngene iki. Jare, Dik. Apik. Tak jak nembang sing kepenak, Dik. Nembang apa? Lawas ning sik asik. Apa kuwi? Blebes kenek. Dik sajake kok ana rempelu kuwi ta? Perlu. Lah iya. Kok rem pelupeh. Nyapa, Mas? Mungkin. Capek. Capek. Kamu capek. Ayo. Kok mbok mimiki. Lah kok arep nyandake. Pergiwo. Wis bar. Wis bar kok Wes pergi. bar bangga pergi wae. Karo kaca jilbaban ki ngendi kok ya rumah saku. Ya lagune niku nggih. Buat warga masyarakat Mapan Karangdinaya ora lali tetep didongake seger waras kabeh wargane guyub rukun Mas Kluthuk. Amin. Kabeh manggiya karaharjan bersih dusun menika Mahanana Karahayon. Dusune resik saka Sambe Kolado saka Balak Bendulan Denda Trimala. Amin. Nah, lagune Blebes. Blebes. Sikat. Yo, dieling. Iki karo ngeling-eling wong lagu lawas. Lho nggih no. Sakniki lagu Lasati penak. Ya, Gus. Cakra Budaya Indonesia. Oke, buat I love you my baby. I love you my baby. Ode saja eko ana perlu sing
saka nanging liyamu neng tanganmu kok gawa palu apa to sing rusak cipatku nek bengi aku ora ning ngendi-ngendi malah aku njaluk tulung dikeroki pirang-pirang dina ora mbok turuti rasane gegerku kaya disutui mesti Apa? amate aja aku masih sayang padamu I love you amate aja aku masih cinta padamu my darling I love you amate aja aku masih cinta padamu my darling I love you amate aja aku masih cinta padamu my darling I love you enggak toh Caranya my darling I love you. Aku masih Alon. Aku cekel tangane. Nah, aku dirayu. masih sayang padamu Iki lutur ta? Lutur. modar yo karep Wes tinapuk malih sang Gatot dening sang Dewi Pergiwa. sedalu raipun kalih Kudune ngene lho. Ora lho Pergiwa KDRT kaya. Masih sayang padamu. Dhuwur nadane. My darling, I love you. Penak, ngene penak. Lah ngono lho deloken. wis pen Lah kok mbok keke aku ngopo? anu kasar KDRT Mas Suwiwi kundi. Iki mau tembangnya apa iki mau mlebes Mas ya. Gareng. Iki ngene Mas, Film, kritik film. tak selingi sik. Nggih, nggih. Menika Oh, nggih. pundutan saking sing ingkang kawugan nggih menika Pak Haji Nggih, Subianto nggih, nggih, nggih. untuk Pak Bianto. panitia penyelenggara buat para penonton juga para masyarakat Laras. semuanya. Nyun lagu ka lho. Sinarengan. Oh nggih, sae. Ya iki ben ditembangke mboke cacah iki kene Nggih. dimenengo Oh niki sinarengan. mboke wong akeh. Heh? Mboke wong Mbok akeh. cacah-cacah ki anak-anakku. Oh, lho. alah, Mas tak aku lha kowe cacah. termasuk anakku apa dudu? Berarti kowe dudu bocah, ngono lho. Wong aku walat. Yo ngadeg kok kene. Tembange sinarengan ya. Nggih. Buat dulur-dulur iki juga tidak lupa Bu Kasun. Bukasun nggih Kasune Pawestri. lah Bu Nggih, oh, Agus wis. Ernawati. Wis lurahe wedok, kasune wedok. Heeh. Sok RT RW ganti wedok kabeh. Heeh, mulakno ning kene aja sok muni hidup wong lanang. Kene sing kuwasa wong wedok. Iso cilaka. Modar kowe, kowe. Mas. Ayo, sale. Heeh. Yo, Sina. Kene, kene, Rengan. kene. Mriko Pak Haji Subianto. Cakra Budaya Indonesia Gus dados tutup Spesial Nah. pundutan saka penyaring Keminulya ngene Pak Haji Subianto juga panitia penyelenggara Nggih, ing pengajap tembang iki kinarya donga. Nggih. Muga-muga warga masyarakat tansah sesarengan to sayuk saya kaptim bangun dusun Karang Dinoyo Daya. sakmu Daya sakutuwe. Nggih. kula niku lek kalih Pak Bianto nis kaya aduh kula Wah lho, tenan penjane menika memperjuangkan seni iki luar biasa. dari tahun 2005 2000 Yes. wis pokoke Tahun 2000 lah. 2000 niku lah Mereka mekaten Cah Bagus. Nggih. Nyuwun pangapunten ing agung perkara tetembangan itu digoleki wektu sing luwih prayoga. Jane si akeh sinden sing urung nembang ning Nggih. kabeh tak tanjake salok nggon wanci gara-gara. Niki wau nggih Jadi, wonten Pak heeh. Suyut saking Kalimantan Tengah Oh rawuh. ngaten. Nggih. Nggih. Mangke nyuwun gubuk asmara titip dipun tembangaken wonten gara-gara nggih. Oh nggih, nggih. Pak Penggemar Suyut, panjenengan. Pak Suyut. Nggih saking Kalimantan Tengah, penggemar Oh. panjenengan restu. Nggih, nggih. Nika kabare anake Glowo senes nggih. nah Suyut. Menika lepat nyuwun pangapunten tetep diungake sareng dinaya muga-muga tansah mangke baldatun thayyibatun walaupun Walaupun gofur. gofur. Nggih Kang Baku. Heeh.
Derek-derek ndedonga, derek-derek mangayu bagya. Kula pribadi kalian Mas mbok bilih sowan wonten masyarakat Karangdinaya kirang nuju prana penggali nyuwun pangapunten ingkang baken kula namung titip peling. Aja sok rumangsa sugih. Nggih. Ning rumangsa nalika mbiyen prosesmu iso sugih. Lah. Aja sok rumangsa duwe ning ilinga marang wong sing ora duwe. Tur yang paling penting aja rumangsa terkenal ning ilinga nalika mbiyen akeh wong sing urung perjuangan. Nggih. Kula alhamdulillah mugi-mugi sedaya barokah. Insyaallah ridho lan hidayah mayungi kabagyan kamulyan kalian masyarakat Karangdinaya sedaya. Amin. Rebut cukup Pak Manci, Bagus.